Ini coket lo slow slow. Ayo Mas Tri, goyang mriki monggo, karep Mas Maman. Juragan ini Mas Tito. Kurang opo Rasa tresno, rasa joko.
ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sambat karo sapa. Kadang-kadang campur sari moro tresno sukawati
seneng kuyung alkalin albu sepondang dengan garakan langsung matar cerah foto video syuting ugi bobel cangkir seragin. Alkalan kalau kacu timpun sigarane ayo bangun rumah tanggane bangun dan nyebut cahayu ojan mampijar nesu nyende tuturi selayo sanggadra ayo takut dan nyebut cahane ojan mampijar nangis bocah manis aja mung pijen nangis kaya bocah sing wasis kabeh sengko lopet kabeh takut kangge tak sayangi anakku sing bagus dhewe takut kangge tak sayangi besok ngomong bicar nasu yang ditutur resiko supaya selamat rahayu kotak-kotak laku nini palpek serapa karing arane kablet Pakde Sardi arane teklet wong wedok melek bengi arane Dane ngomampuri rapi perawan perawan kore tangan milih londo rasa ngajari mayang sama kuku yang rapi terus ada tangan mata no kumit sabar caya boke rasa iki boke rasa iki rakyat jane ya gone marang Tresno iki piye aku rong bales kok e putra sakupane lha yo tapi
kapit dikeret macan dadi prawan rasa yang akan diciwit jerit disenggol matan Raken bergoyang Moro Tresno Tres Makaryo Sinarangan Yusuf Pemodang Alkali Ukit menggarakan langsung kemantar Terang foto yang syuting Dan juga tentunya Bukel Cakil Raken Parani oyo oyo jarene wong wis mangkat lupa dianteni oyo oyo jarene wong wis Buri kompak janelok tenan ya es bareng sampun papanggian nyatane jero lulo katine nanti wakah pepisahan katine Bunda Tini yang dari kota Sragen spesial Bunda Tini diparani ngoyo oyo jarene wong wis mangkat luka
rene bae. Senggak angger rokoke dobel nganggo dor. Jan adik kula nang iki. Ora teko bengi iki. Tenangno pikirmu. Bareng sampun pepanggian nyatane jero luluh batine nanti wekah pepisahan atine jero tambah tresnane. Sembah nuwun. Monggo Mas Marbi, Mas Wakil.
tak ditepi Iki, Mas Herman kangen ati. Bablasnya kangen ati. Okay. Yo Pak sing koyo mau. Nggih, boten kata lumpen Medine Cokek Indonesia ngaturaken wilujeng dalu Mbak Purnama Kinanti, Mas Suparno Parno, Mas Turu Traharjo, Mbak Wiwin Widayati, botoke endi iki? Mas Warsito Warsito nggih. Sedaya kemawon malam hari ini yang mantul streamingnya bersama dengan Cara Putu, kami ucapkan selamat malam. Iki bablaske ireng manis klangenane juragane mie ayam kampungmu Mas Sugito. Dulur kula nang saka Karanganyar tentram. Nggih. Ayo malik barang to. Bergoyang spesial kagum juragan mie ayam Mas Sugito ampunmu Oh,
Gel sing di pandu manganto joget karo budrek joget karo budrek sik babokel tuwe ndek babokel tuwe elek urip oh ya monggo mas budrek mong calarang perpisahan di peksa oma-oma wong tuane wis nang ora bisa ilang kelingan ireng manis iki budrek iki direwangi Jiwaraga lho iki. Ya to, Drek. Muga-muga mak endang sehat, ya to. Amin. Amin. Dongaku sak kanca-kanca marang Tresno mak endang sehat. Amin. Ya. Mung calaran perpisahan. Anggara Sundalu Bumi Pademan Pak Papa Mbak Eli lagunya apa Sebesar kantor Om Sesemar Mulyo
godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Nonton kono kae. Hari spesial. Tumben nek angin apa Mas Endang? Tresno iki ora mendo. Saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe lambang iki. Senadyan aku Mata kumis godhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo tombo ati. Cinta, mau kan petang yuto. Lagi kok karena satu serak komplit ya mas. Pakai sak yuto. Ah. Tresno iki ora mandang, saya suwe malah tambah tresno. Waton kowe rambat deke. Senajan aku uang orang duwe yo Dede Iza Pak Widyo Laras Pak D, Eko, monggo Mbak Eli, monggo lu. Sapa sing ora kedanan mripate matur sembali lalak-lalak ngawe-ngawe
esem lan guyumu. Serta suami berkah nggih, sehat selalu. Amin. Tak rewangi pati geni pabriye. Yeah.